Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Madrasah Aliyah Matoli Uluda Troso, ingkang kawula hormati sedaya Dewan Guru lan Dewan Juri Madrasah Aliyah Matoli Uluda Troso, saha rencang-rencang kula sedaya ingkang insya Allah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kula ten biki dados perwakilan saking kelas 12 istunggal ingkang badhe nyampeake kedhik kanthi babakan kematian. Kematian yaiku perkara ingkang boten dikarepake dening sedaya tiyang sanes, kejawi tiyang sanes ingkang edan, stres, pasrah karo uripe. Kita boten mengertosi kapan kita mati. Sampun kathah dalil-dalil ingkang ngelakake kula lan panjenengan sami lek urip ing donya niki boten kekal, mung samen ora. Ibaratke mung mampir ngombe. Krana niku monggolah kula lan panjenengan sami kathah-kathah luru sangu kanthi urip ing alam kekal akhirat menika. Urip ing donya niki dibagi dados tigang dinten. Dinten setunggal yaiku dinten wingi, yaiku dinten-dinten ingkang sampun kalewatan lan boten saged dibaleni malih. Nomor kalih yaiku dinten saiki, yaiku dinten-dinten ingkang kula lan panjenengan sami nglampahi lan boten kekal abadi. Nomor 3 yaiku dinten sesuk, yaiku kula lan panjenengan sami boten mangertosi dinten sesuk, mung Gusti Allah Taala ingkang mangertosi. Hei para rawuh, kula panjenengan sami niki bakal ngrasakno sing jenenge mati napa mboten? Firman Allah ing dalam Al-Qur'an, Qur'an surah Ali Imran ayat 185. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Artosipun saben-saben sing wonten nyawani kuwi bakal ngrasakno sing jengene mati. Karena niku monggo kula lan panjenengan sami ningkatke takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi nglampahi sedaya perintah lan ngedohi sedaya laranganipun. Ya Allah, pungkasi gesang kula kanthi Islam, pungkasi gesang kula kanthi iman. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, pungkasi gesang kula kanthi husnul khotimah. Amin ya robbal. Cekap semanten ingkang kula saged aturaken, bilih wonten kata ingkang kelepasan, kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.